Dene lemu-lemu panjenengan niku kerawuhan ku sabut. Niku kerawuhan wifi gratis. Gratisan. Mula engken monggo. Lha niku. Lah mula kadang terus santri niku. Nek wis kerawuhan wifi gratisan, bekas unjuk dijukuk, bekas napa dijukuk. Antar sing niku bid'ah mboten samelok mikir niku. Ku sabut niku nek ngunjuk lek mundut unjukan niku mesti setunggal bismillah, setunggal male Allahumma barik lana. Berarti napa mawon sing pun di bismillahi, pun di Allahumma barik dadi panganan barokah. Lha niku lho persis zaman Kanjeng Nabi kali para sahabat. Kanjeng Nabi niku nek beto makeman niku sahabat nek beto makeman mesti dibeto datang Kanjeng Nabi. Ra ketang icip saidik Kanjeng Nabi mesti Allahumma barik lana. Ini Kanjeng Nabi sing ngendikan barik lana ya mesti dadi panganan barokah. Mula sahabat niku kadang baing niku pengin ngarepe Kanjeng Nabi supaya entuk yarhamukallah ya Kanjeng Nabi. Mula sampean oleh baing ning ajenge Gus Sabut. Ojeng ngono mesti Gus Sabut yarhamukallah. Tapi sampean alhamdulillah sing banter kok ya hadikumullah lho niku. Itu pasti terjadi. Lah mula sampean ki sampean biyen napa ingkang sampun didhar Nabi dijiku kali para sahabat. Sisane dibeto wangsul sebagai panganan barokah. Sebab niku ana jeneng istilah berkat. Jadi kelakuane santri iku dipikir mung kotek ngoten. Sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nek sing bismillah ku sabut disimpen teng mriku. Ana wong tak kok, lho mosok panganan nyimpen barokah. Mosok panganan iso nyimpen donga. Aja meneh panganan wong kaset iki nyimpen swara. Lho kaset iki lho iso nyimpen swara. Hardis iso nyimpen gambar. Apa meneh panganan. Mula sampeyan nek kepengin ngirim donga lewat panganan iso. Cinta kok ditolak, kirim doa cinta lewat makanan. Dongano innahu min Sulaiman. Ini bismillahirrahmanirrahim. I love you. Lha mila calon-calon kepala desa ngoten niku mboten wonten maem nek mboten kenal. Engko gek-gek dongane donga linggis. Jadi